Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, kepriye kabare saiki? Tetap semangat yo. Nah, babakan dino iki awake dhewe sinau ngringkes teks cerita wayang, nerusake materi sing dikwingi bab loro bela negara. Ngringkes teks cerita wayang. Ing piwulangan sebanjure bakal diandharake babagan tata cara anggone ngringkes cerita wayang. Nulis ringkesan yaiku nulis maneh gagasan utama kang ana ing sajroning tulisan sing wis kawaca. Panulisan kudu digawe kanthi ati-ati sebab ringkesan sing digawe iku ora entuk kacampur karo panemune sing gawe ringkesan. Isi ringkesan mung saka sumber utama wae. Babagan wigati kang kudu dimangerteni sadurunge ngringkes yaiku kasebut ing ngisor iki. 1. Isi ringkesan. A. Isi ringkesan ora kena beda karo cerita asline. B. Pokok cerita ora kena diowahi. C. Urutan pokok cerita kudu padha karo cerita asline. D. Perangan cerita kang ora penting kudu diilangake. 2. Panulise ejaan lan tanda wacan kudu bener. 3. Pilihan tembung krama utawa ngoko kang digunakake kudu trep. Carane nggawe ringkesan teks yaiku 1. Mangerteni unsur-unsure cerita, kaya judul, isi, para paragane, wektu lan papan dumadine cerita. Maca utawa ngrungokake teks cerita sing arep digawe ringkesan. 2. Nggawe utawa nulis pokok-pokoke cerita. 3. Nggawe utawa nulis konsep ringkesane cerita. 4. Benerake panulisane konsep. 5. Ngringkes cerita. Ragam ngoko lan krama ing cerita wayang. Nah, tembung yaiku kata, ukara yaiku kalimat, ater-ater yaiku awalan, panambang yaiku akhiran. Tembung kriya yaiku kata kerja. Wong kapisan utawa O1 yaiku wong kang omong kaya aku, saya, kula. Nah, wong kapindho utawa O2 yaiku wong kang dijak guneman kaya kamu, kowe, panjenengan, sliramu. Wong katelu utawa O3 yaiku wong kang diomongne kaya dia, mereka, dheweke, Basuki, Ani, bapak lan sapanunggale. Nah, jinising unggah-ungguh basa kang digunakake kanggo nulis ringkesan kaperang dadi loro yaiku ngoko lan krama. Nah, basa ngoko kaperang dadi loro yaiku ngoko lugu lan ngoko alus. Dene krama kaperang dadi krama lugu lan krama alus. Nah, ngoko lugu yaiku awujud saka tembung ngoko kabeh. Ora ana kramane, tembung ater-ater lan panambange ngoko. Rumuse ngoko lugu yaiku ngoko kabeh. Panggonane kanca sing rumaket, tuladha Del aku duwe pitik kate. Wong tuwa marang bocah enom, tuladha kowe apa wis mangan. 3. Wong ngunandika yaiku wong sing grenengan dhewe utawa omongan dhewe. Tuladha umpama aku duwe dhuwit, aku arep tuku sepatu. Ngoko alus yaiku ukarane kacampuran ngoko lan krama. Tembung kowe diganti sliramu kanggo sing enom, panjenengan kanggo sing luwih tuwa. Ater-ater lan panambang ora dikramakne. Tembung kriya utawa kata kerja sing dikramakne. Rumuse ngoko alus yaiku ngoko orang pertama, ngoko kanggo wong pisan, wong pertama plus krama inggil kanggo wong keloro utawa wong ketelu. Panggonane
yaiku ibu marang bapak, tulodo. Pak, ayo dhahar dhisik. Adi marang Kang Mas utawa Mbak Yu, tulodo. Mas Ali sesuk dak aturi tindak malang. Wong tuwa marang wong enom kang diajeni, tulodo. Pak Bupati isih gerah. Basa krama. Krama lugu. Ukarane krama madya kabeh. Tembung ater-ater, panambangan, krama kabeh. Rumuse krama lugu yaiku krama kabeh. Panggonane wong kang durung akrab utawa durung kulina. Kanggo kanca akrab sing padha derajate lan diajeni. Tulodo, sampeyan niku menawi kesah dateng kantor napa kiyat mbeta sepeda motor, Mas? Wong sing luwih dhuwur derajate marang wong sing luwih tuwa. Krama alus utawa krama inggil yaiku basa Jawa kang kedadean saka basa krama lugu lan tembung krama inggil. Ater-ater lan panambang gawe krama madya. Tembung kriya wong keloro lan ketelu gawe krama inggil. Kowe diganti dadi panjenengan. Rumuse krama alus yaiku krama plus krama inggil kanggo wong keloro lan wong ketelu. Panggonane marang wong kang diajeni banget, tulodo Bapak Bupati tasih gerah, Pak Badrun mundhut sepatu, Eyang Kakung nembe siram, utawa kanggo Pak Kiai, Pak Bupati lan sapanunggale. Wong enom marang wong tuwa, tulodo monggo Bu, kula diaturi dhahar rumiyin. Nah, murid marang gurune. Ngowahi tembung ngoko dadi krama, tulodo. Ngoko lugu. Aku menyang sekolah sakwise bapak menehi sangu. Aku iku wong kapisan. Menyang yaiku tembung kriyane wong kapisan. Bapak iku wong ketelu. Menehi iku tembung kriyane wong ketelu. Sangu. Nah, ngoko lugu rumuse mau ngoko kabeh. Berarti ora ana sing diowahi dadi basa krama. Sing keloro, ngoko alus. Aku menyang sekolah sakwise bapak maringi sangu. Nah, rumuse ngoko alus yaiku ngoko wong kapisan karo krama inggil wong keloro utawa wong ketelu. Wong kapisan aku, dadi ora usah dikramakne. Wong keloro utawa wong ketelu yaiku bapak, dadi bapak dikramakne. Sing dikramakne iku tembung maringi. Sing ketelu krama lugu. Krama lugu mau rumuse krama yaiku krama kabeh. Sing diganti dadine aku menyang diganti dadi kula dateng, sekolah tetep sesampunipun bapak tetep. Nah, sing diganti malih nggih menika yaiku nyaosi. Nyaosi maune maringi diganti dadi krama yaiku nyaosi. Krama alus. Krama alus rumuse yaiku krama plus krama inggil wong keloro utawa wong ketelu. Wong keloro mau bapak, wong ketelu mau bapak. Dadi sing diganti iku maringi nyaosi diganti dadi maringi. Diganti basa krama dadi maringi. Nah, tulodo cerita wayang. Digatekake tulodone yaiku Yudhistira. Prabu Yudhistira iku pambarepe Pandhawa. Prabu Yudhistira uga kagungan asma liya yaiku Prabu Puntadewa, Prabu Dwijangka, Prabu Gunatalikrama, lan Prabu Ajatasatru. Prabu Yudhistira kagungan pusaka arane Jimat Kalimasada. Prabu Yudhistira iku raja ing kraton Amarta. Kraton kang gemah ripah loh jinawi, subur makmur karta raharja. Raja kang ditresnani kawulane amarga watake kang sabar ora duwé musuh lan sugih pangapura. Garwane Prabu Yudhistira yaiku Dewi Drupadi.
Putrané mung siji ya iku Raden Pancawala. Prabu Yudhistira putrané Prabu Dewanata lan Dewi Kunti Talibrata. Nalika perang gedhe Bharatayuddha, Prabu Yudhistira dipeksa dadi senopatiné perang lumawan Prabu Salya raja ing kraton Mandaraka. Prabu Salya gugur lan Prabu Yudhistira kang menang. Sawise sepuh, Prabu Yudhistira lan para Pandhawa liyané nindakaké laku suci ing Gunung Himalaya. Sawise nindakaké laku kang suwé, Prabu Yudhistira pungkasané antuk swarga. Nah, carané ngringkes ya iku wacanen maneh teks wayang crita wayang Yudhistira. Nomor 2, ayo ditulis pokok-pokoke isine crita wayang Yudhistira migunakaké basa krama kanggo pancandhan wangsulana pitakon-pitakon ngisor iki. A. Unsur-unsure crita. Apa judul utawa sesirah wacan sing arep kok ringkas? 2. Sapa bae paraga kang ana ing wacan sing arep kok ringkas? 3. Kapan lan ana ing endi dumadine crita? B. Isine crita. Prabu Yudhistira iku sapa? 2. Prabu Yudhistira nduweni pusaka apa? 3. Garwane Prabu Yudhistira iku sapa? 4. Putrané Prabu Yudhistira cacahe pira? 5. Sapa asmane bapak ibune Prabu Yudhistira? 6. Prabu Yudhistira dipeksa dadi apa nalika perang Bharatayuddha? 3. Nulis konsep ringkesan crita. Wangsulana ngenani pitakonan ing ngarep dirakit dadi ukara kang nyambung. Dadi unsur-unsuripun cariyos mau dirakit dadi ukara sing nyambung. Mau paragane judule yaiku Yudhistira. Para paraganipun yaiku Prabu Yudhistira, Dewi Drupadi, Raden Pancawala, Prabu Pandhudewanata, Dewi Kunti Talibrata lan Prabu Salya. Papan kedadosanipun criyos inggih menika wonten ing Kraton Amarta. Ringkesan isinipun criyos diceritakake pitakonan-pitakonan mau kanthi runtut. Yaiku Prabu Yudhistira inggih menika pembarepipun Pandhawa. Prabu Yudhistira kagungan pusaka jimat Kalimasada. Garwanipun Prabu Yudhistira inggih menika Dewi Drupadi. Cacahipun putra Prabu Yudhistira mung setunggal. Asmanipun bapak ibu Prabu Yudhistira inggih menika Prabu Pandhudewanata kaliyan Dewi Kunti Talibrata. Nalika perang Bharatayuddha, Prabu Yudhistira dipunpeksa dados senopati perang lumawan Prabu Salya wonten ing kraton Mandaraka. Nah, sekian pembelajaran dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.